Sora-sora bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, menuju bahagia. Itulah milik kita untuk selama-lamanya. Sora-sora bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, menuju bahagia. Itulah tujuan kita untuk selama-lamanya. Dari Sabang sampai Merauke, berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu, menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia. Dari Sabang sampai Merauke, berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu, menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia. Sora-sora bergembira, Yo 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 yo. Indonesia merdeka, Indonesia merdeka, menuju bahagia. Itulah tujuan kita untuk selama-lamanya. Iya. Yo yo yo. Kecil, kecil maniloyo mas yo prayogane tumrap para muda. Yo yo yo. Sing becik dianggo. Ya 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 ya. Seragam kuning, seragam kuning, yo iki kaya muda ngejaga.
Saya muda kurang dhuwur, Pak. Iya. Ayo kayak pisanan. Yo yo. Haus. Yuk. Gua apa ya? Kira lo nyiapke apa piye? Wis siap dhewe kok. Yo. Kira tukang parkir, yo siap. Yo kita lagu-lagu lagi, oke? Mainkan. Atur para kanca, atur pambagya, dumateng para rawuh sedaya. Matur nuwun sanget rawuhnya, ing pikempalan dalu punika, mugi ama ingkang maha kuwasa kersa paring nugraha. Atur para putra, atur pambagya, nyuwun ing bapak ibu sedaya. Pandha paupi kelawan tanaka, sarta mantu kelawan jiwa raga. Gusti Allah ingkang maha kuwasa kersa paring nugraha. Kita sesuwun dumateng pangeran, saged tanda tapi kewajiban. Deret dawuh Gusti Pangeran, ingkang kasebat dalam Al-Qur'an. Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening pangeran. Kita sesuwun dumateng pangeran, saged tanda tapi kewajiban. Deret dawuh Gusti Pangeran, ingkang kasebat dalam Al-Qur'an. Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening pangeran. Kutha Ngawi. Condong wae, Mbah. Upi iki malah joget. Siap. Nyekso wong tuwa. Upi, ayo Pi. Dalan iki biyen nate tak lewati, nalikane langit mendung kutha Ngawi. Rasa nglangut wis katon kang tanpa bagus. Yuk. Ora krasa los Nora kroso lo
metes mrebes lirik Sandang laka wis kinurit jroning ati janjine muga bisa sing jaluk iline dalan iki tak lewati nalikane langit mendung kutha ngawi rasa takut wis katon kang tanpa takut rakoso lutu metes mrebes tak ulati isih kaya wingi uni narakrasa lontu metes mrebes lili rasa langut katon kang iso aku ora rinanggut rasa Renanggut purbane pasti wasik sediane banyu putih oke padahal mendung mengoyak-ngoyak keri-keri Piupi sor. Piupi. Piupi sor. untungnya memang golek keringet kok Piupi sor. upi makani pitik oe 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 masih bersama Cahaya Muda. Yo kita lagu-lagu lagi membewen tak keringete atur suka dumateng kang samya dateng amring sani padan kula wujud jamak balang-balang sampun ngantos samya jinggat mangke mundhak masangaran atur kula dumateng kang
Mari dusun ing jagat dereng saged tata lan uga negara sanyata saged temong lunga sapa ngupatos pan ngupasiwa amilanipun sedaya kang samya priksa sampun ngantos sami kala Allah mring kawula najan kula rupa Allah nanging tasih kancanira najan ala rupa kula medeni nanging tasih golongane santri sayakti sawang sami anglampahi kasanian warna-warni amilanipun sedaya sampun ngantos sami Allah ring kawula najan kula rupa Allah nanging tasih kancanira ora kuat najan ala rupa kula medeni nanging tasih golongane santri sayakti sawang sami anglampahi kasanian warna-warni sampun cakap kang dados atur kawula monggo samya sekedyan lenggah ira sedaya yen wonten lapat kawula nyuwun kuping pangayomo sing apal-apal wae Mbah. Kayak pasukan anak rimba Trigentan. Piupi sor. Ya. yen arep crita karo sapa yen ora crita ketembang longso oh saya suwe kok ngene rasane sedina-dina kok ngatoni wae Yen ora sampai gawe larang eseme gregetake ayo ben mo yen lati iki bisa dadi
kok tambah nelongso. Yo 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 yo. Rasane setino-tino mengakoni wae. Yen ora sambat wis ora kuat. Arep jaluk tulung bingung laku nopo. Kapan bisa mandang niki kasmaran kenyokang kepati-pati. Tidak taduke kalam radi gawe larang eseme gregetake Ben mo ora apa-apa yen ati iki bisa dadi lega. Dheweke teko lan kondo tresno piye-piye aku pasangan lila yen arep cerita karo sapa yen ora cerita kok saya nelongso oh saya suwe kok ngene rasane setino-tino mong ngatoni wae. yen ora sambat wis ora kuat. Arep jaluk tulung bingung laku nopo. Akan sungkapan bisa ngademi kasmaran kenyokang kepati-pati. Tidak taduke kalam radi gawe larang eseme gregetake Ben mo ngimpi ora apa-apa yen ati iki bisa dadi lega. Dheweke teko lan kondo yen tresno piye-piye aku pasangan lila yen ora sambat wis ora kuat arep jaluk tulung bingung laku napa tekan esok kapan iso ngedem iki asmaran kenyokang kepati-pati. yen lara arep jaluk tulung bingung laku nopo. Akan sok kapan bisa ngedemi kasmaran kenyokang kepati
Ayolah. Piye, wis durung? Nafas tua apa kepiye iki? Nafas jarum apa Samsu? Surya. Sesuatu fisik. Sik. Ayo pro konso. Yo, lagu-lagune yo. Pemuda dusun kejagat sing rupane Allah aja ngalah awe tunggal bangsa. Perayaan ini yang besar sekali untuk memperingati acara di malam ini. Mila kula niki saged ugi mriki sabab ditimbali ngramekake papan mriki. Perlu arah-arah kanggone hiburan supaya tegak sarta bisa aman. Ayo para kanca padha suka-suka supaya gembira kanca kancane pemuda. Najan rupa kewan Melu perayaan supaya akhir bisa ento karomatan. Para rawuh kakung saha Putri karasa ambrekesani rupa kula ametini kados sampun cekak. kula Mbok menawi lepat nyuwun gunging pangarsama. Iki dul lalali to dul. Iya. Kelingan kae wae dadi lalali ya dul. Rismi iki ngeri dua. Go back. Ning pinggire bengawan tansah setya ngenteni sliramu. Eling-eling jamane semono
Gusto kapitong ketika ning pinggiring bengawan saben-saben mung tansah kelingan wis prasetyo ing janji kang suci ing lahir terus sing ati senajan kaya apa manungsa mung bisa ngreka lan nyangka Gusti kita satrema lampahi ning pinggire bengawan sore kang saya kelingan kawan-kawan esemu cahayu gawe sedih hatiku ning pinggiring bengawan setyo enteni sliramu eling-eling jamane semono wis duka pitung ketika ning pinggire bengawan saben-saben mung tansah kelingan awus prasetyo ing janji kang suci ing lair terus sing ati senajan kaya ngopo manungsa mung bisa ngreka lan jangka Gusti kang paring iki lan pasti kita satrema lampahi ning pinggiring bengawan waya sore tansaya kelingan kawang-kawang semu cahayu gawe sedih hatiku Hiyo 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 ngombe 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 nang pikiring bengawan tansah setyo ngenteni sliramu eling-eling jamane semono wis kapitong ketika ning pinggiring bengawan saben-saben mung tansah kelingan wis prasetyo ing janji kang suci ing lahir terus sing ati senajan kaya ngopo manungsa mung bisa ngreka lan nyangka Gusti kang paring iki lan pasti kita satrema lampahi
senadyan koyo ngopo Tungso Apa bisa trikolan jongko Gusti kang paring ide lan pasti kita sadermo nglampahi Aneng pinggire pengawan wayah sore tansaya kelingan kawan-kawan esamu ayu eleng tuwe atiku nang pikiran pengawan terasa setyo yo eling-eling samane semono dong kapika aning pikiran pengawan saben tanasa kelingan saprasetyo ing janji kang suci ing lahir terus ati sanajan koyo rong rikong rekolan jongko Gusti kang paring iki lan pasti kita satremo lampahi nang pikiring pengawan oh ya sore kan saya kelingan kaya kelingan kawan-kawan semu cahayu gawe sedih hatiku senadyan koyo apa manungsa omong bisa trikolan joko Gusti kang paring itilan pasti kita sadermo nglampahi aneng pinggire pengawan wayah sore tansaya kelingan kawan-kawan esemu ayu gawe sedian atiku senajan kaya ngopo manungsa mung bisa ngreka lan jangka Gusti kang paring iki lan pasti kita sadermo lampahi nek pikire wayah sore tangan soyo kelingan kawang-kawang sepu ayu gawe sedih hatiku senajan kaya ngopo manungsa mung bisa ngreka lan jangka Gusti kang paring iki Gusti kita satremo lampahi aneng pinggire pengawan wayah sore tansaya kelingan kawan-kawan esemu ayu gawe sedih
Bendene nganti kotor. Ki. Yo. Pegel bendene. Cek kok sedih lho, Mbah. Loh. Kena iki boyoke. Padul. Boyoke kena. Nugroho. Nugroho. Nuk. Yo, sisanke lompe-lompe. Yo lagu-lagu lagi, ke. Ki. Ayo pro kanca padha laraga supaya padane rasa sinambi maca erang-erang kaula ingkang miturut agama. Ayo prokon kula Islam sedaya bebarengan ora matono maring miyose Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya. Ayo pro kaum muslimin dan muslimat serta pemuda fatayat podo kiat no antone menghormat marang miyose Nabi Muhammad. Lamun wong urip ra gelem menghormat besok yen ana akhirat bakal kabaringan siksa laknat geni neraka kang pula-pula. Nanging kang padha gelem menghormati maring miyose Kanjeng Nabi besok yen kita tumeka empati dikanjeng suwarga kang edi. Lafalina tirai daulil islami ku dawuhnya pangeran agama munggui Gusti Allah Islam iku dilakoni tenan mila prasedulur ing dusun mriki tetep ana ing kewajiban ayat kang kasebut ana ing dalam Quran derang dawuhe pangeran. Mila sedulur kang samya mreksa mugi gatenan tidakno agama Islam ingkang luwih utama iku dadi kewajibannya. Oi, sor. Ana request gelo Oi, saka Citra Rimba Sor. Kupang ning ngendi nggonku golek Sapa ndi sing request ndi? Rismi Endi? Oh alah, jan cewek sing request ki. cewek anak wedok. Pak Tuli. Iya. Ki. Ngendi nggonku golek kok abote Mbah. Ning ngendi nggonku goleki Iki apa iki? mong abote Request e. kepingin ketemu anadana toh tanpa mong nuruti kekareping ati Bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinandal lakiku lo tumete si pipiku Yen pancen ditinggalake Mbok yo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli kaya
yen panceni ora tresno mbok iya kondo sing prasetya aja gawe kelati aku ora bakal gondeli koyo ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggali gawe kelo ati salawase ngending nggonku goleki pote kepengen ketemu dan latuk tapan among nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe malah ninggalake aku koyo semangat hatiku lo tuh metes yo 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 wasik ora seru. Cangkorangke apunawan kombe Ayo du. peminang kipe topano topawono yang mono hawe oke rilo rilo jambe rilo oke rilo jambe rilo Oi. wis Priki kacang bawang kacang ijo enak rasane peminang kipe topano topawono yang mono hawe oke rilo jambe rilo oke rilo jambe rilo napa wis lemes kok neh kembang jarak di buah-buah kembang jarak di buah-buah ojo nyedak mengkondaku pak ojo nyedak mengkondaku pak kembang cerok disundui kembang ala kembang cerok disundui ojo padha ngantuk yen ngantuk ora tak wehi ojo padha ngantuk yen ngantuk ora tak wehi kembang jambu isine telu kembang jambu
mesem guyu yen seneng melu aku Kados sampun cekap lagu-lagu kula kados sampun cekap lagu-lagu kula mbok menawi lepat nyuwun kunggih pangersa monggo Iya, manut kene ya. Iki Sora-sora bergembira, bergembira sebuah. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, menuju bahagia. Tulah milik kita untuk selama-lamanya. Pemuda Indonesia, bangkitlah majulah kita bersama-sama membela tanah air kita. Maju, terus maju dengan semangat tapi berkobar. Maju, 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 terus maju dengan semangat kita bersatu. Pramila